Oh iki cakil. Oh iki nggo modal kowe latihan. Wow, iki wis jam terbangnya wis tinggi iki wisane iki. Oh cakil. Oh kaya julang ya. Awak mangger delok iku ya eling wajahku. Kurang dawa. Kurang dawa cang. Wis yo digawa nggo latihan dalang sing apik. Kondo mak engko diolah sisan awor becek engko. Matur nuwun Bu iki wis disawer-sawer. Wah, sembah nuwun. Sembah nuwun lho Bu Lurah. Sembah nuwun, Kok Bu ya. Lurah. Halah niki napa kok kula jenengan pikir niki apa to Bu kok. Kok kula niki Apa tanganmu nek rene? ora wong jenenge dagelane ya wis ngene to Mbak. Ah niki napa to Bu? Kok angel mel. Lah sing kula niku seneng sing abang artinya berani. Abang aku bangga. Aku bangga. Nggih, ajenengan kok ngene barang ngono lho. Kok ya Mas Jolang, Dalem. kalau mau Bu Inggi ngersake 10-8 Mbak Eni kalih Mbak Yosi. iya. Nggih. Nggih, sembah nuwun. Sampun. Engko sik Nahwa iki meh kuliah kowe entuk saweran kok Bu iki mau. Jo. Nggih. Ya nggo sangu kuliah Nahwa bar murah ketang piro luweh. Oh, alah Gusti Allah. Bu Lurah niki kula kok ya lah iya. Nahwa ya entuk. Ser kuwi ngelongi duite Jolang ngono lho. Sesuk melok neh yo ge nambah-nambahi. Sesuk ning Semarang kok. Ngono. Ya iki tak kei kenang-kenangan wayang wau. Oh, iki cakil. Oh iki nggo modal kowe latihan. Wow, iki wis jam terbangnya wis tinggi iki wisane iki. Oh cakil. Oh kaya julang ya. Awak mangger delok iku ya eling wajahku. Kurang dawa. Kurang dawa cang. Wis yo digawa nggo latihan dalang sing apik. Kondo mak engko diolah sisan awor becek engko. Mama. Oh mama. Mamah karo abah. Alah. Kok padha-padha lulange malah diwarna nggon becek iki malah karo-karuan nggih. Niku Mas Bana supaya wayange awet deleh kulkas nggih. Aja. Kok delek kulkas yo. Lambene jolang. Wah Bu Lurah elok. Bisa nembang. Bu Wiwi lah kados kur PKK wis luar biasa. Kur PKK kowe yo apa lagu Mars PKK? Lho biasane nek Aja nganti kalah karo Bu Wiwi. nggih, biasane